Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel Satrio Lagi. Oke. Para kadang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, rahayu, rahayu. Om Swastiastu, salam budaya. Salam kopi paitur kental. Para kadang pinanggih malih kalian kula Amanda Supekti mampir jati. Wonten ing kalenggan menika kita mapan wonten ing dalemipun Bapak Suhaji. Menika salah setunggalipun sesepuh utawi ingkang wasis pono ing bab budaya. Menika wonten ing Limbangan Kabupaten Kendal. Wonten ing kalenggan punika para kadang kita badhe ngrembak wonten ing bab kuda lumping jatilan. Dados menapa menika jatilan ingkang kala rumiyin. Nah menika langkung gamblang mangke saged dipun simak tontonan videonipun. Katen ampun supe dipun subscribe nggih amarga menika gratis para kadang lan mbok bilih saged mupangat menika langkung wiyar menika saged dipun share. Nah, saha panyengguyungipun dipun tonton saha dipun like saha komen. Monggo matur nuwun. Nggih, para kadang sutresna budaya. Menika tuladanipun kuda lumping ingkang kula beto menika, kula cepeng menika ingkang kasebat kuda lumping. Menika salah setunggalipun wujud kuda, nggih, kuda pasukan kuda ing kala rumiyin. Lah menika dipun wujudaken kanthi sakmenika nggih ados ing cariyos kala rumiyin bilih menika salah setunggaling kesenian rakyat ingkang mijil saking rakyat lajeng dipun mainaken nggih dening para rakyat lan ugi dipun pirsani dipun tonton rakyat ugi. Dados menika kesenian rakyat. Menika ingkang kala wingi sampun kula aturaken wonten ing video saderengipun. Dados wonten ingkang mastani kuda lumping, eblek, jatilan, tongkel, wonten ugi reog. Senajan menika wujudipun jaran, ananging ugi wonten para kadang ingkang nyebat menika reog. Wonten jaranan nggih. Lah menika ingkang badhe kita rembak. Nah menika wujud kuda lumping. Nah menika saking kala rumiyin menawi cariyosipun cerita rakyat menika kuda lumping menika sejatosipun nggih para kadang ingkang saderengipun menika wonten sikil nggih, sikil wonten ing mriki alit. Lajeng teng mriki ugi nak kala mriyen wonten ingkang mastani jaran Mega Mendung. Nah, Mega Mendung menika jaran ingkang kala rumiyin ing sak sepisanan mungkin nggih. Mbok bilih menika ingkang sepisanan. Menika kok disebut Mega Mendung. Lah menika wonten teng mriki gunung, wonten mega, nggih, wonten taneman menika. Mega menika nglambangaken nggih, menika filosofinipun para kadang menika supados para penunggang kuda kalian jaranipun ingkang ginambar wonten ing mriki Mega Mendung menika saged menyatu antara pemain atau penunggang kuda ini kemudian di sini yang tergambar Mega Mendung itu kita menyatu dengan alam. Nah, itu filosofinya kurang lebih seperti itu.
Para kadang dados ingkang kula cepeng menika kagunganipun Bapak Suhaji menika mboten kados jaran-jaran ingkang kala rumiyin. Amargi wonten ing mriki sampun dipun damel kanthi modern. Dados teng mriki mboten wonten sikilipun, nggih. Menika dipun damel motif kados mekaten. Menika ing ancas ingkang nunggang sikilipun, ingkang nunggang nggih, ingkang numpaki. Terus wonten ing bebrayan agung sakmenika wujudipun boten namung kados mekaten kemawon. Wonten ugi ingkang panjang bentukipun. Nah, teng mriki wonten gapitipun. Nggih, wonten dalanganipun menika nggih. Lah menika ugi wonten ingkang boten. Dados menika cara sakniki menika nyebatipun gagrag nggih. Wonten ing daerah Jawa Timuran menika langkung panjang. Nggih, anggenipun nunggang menika boten ditumpaki nggih, boten dipun tunggangi nggih. Menika namung diasta ngeten mawon anggenipun beksa utawi nari. Lah nika saben daerah saben wewengkon menika benten-benten, beda-beda. Nah, wonten ing mriki menika wujudipun nggih wonten suri. Suri menika rambut. Lah, kaleresan menika rambut asli jaran, nggih. Nah, sami sedaya menika wonten mata ugi nggih. Menika tutukipun, cangkemipun, buntut. Nah, menika ingkang baku, ingkang pakem ingkang dipun damel. Nah, wonten ing kala rumiyin menika dipun tunggangi. Menika awujud kegembiraan nggih, kegembiraan para rakyat anggenipun para pasukan kuda nalika berperang zaman penjajah. Lah itu diwujudkan dengan tarian-tarian kuda lumping. Itu untuk menghibur masyarakat, menghibur para kawula ingkang sami berjuang pasukan kuda terutama. Lah ini diwujudkan dalam kesenian rakyat dengan menunggang kuda, menari diiringi gamelan, gending-gending, dolanan gending-gending karawitan. Nah, menika anggenipun dandan menika ingkang mligi para kadang. Lah niki ing jaman sakmenika sampun apa nggih mboten ngugemi paugeran. Dados menika ingkang nunggang niku prajurit jatosipun, prajurit pasukan berkuda. Nggih. Dados menawi ing pakem tari jaranan klasik menika ngagemipun nggih busana Jawa. Mbok bilih wonten ingkang rompi kados ingkang kula agem menika, nggih, wonten surjan, lajeng iketan. Nah, menika para prajurit nglambangaken para prajurit. Menawi dandanipun menika nggih sami. Nggih, namung wedaan, namung corengan ingkang mujudaken pasukan berkuda. Nah, wonten ing pasukan berkuda menika saged serem, saged gemeske. Lah menika dandanipun ugi mboten sembarangan sejatosipun. Nggih. Wonten ing jaman sakmenika kan wonten ugi ingkang dandan coreng-corengan kados macan, menika kados napa nggih kucing, kados nggih kewan-kewan sanesipun utawi dandan ingkang minor. Menika jatosipun filosofine mboten jumbuh kalian pasukan berkuda. Pramila wonten ing ceriyos mosok kucing numpak jaran kan mboten wonten, macan numpak jaran. Lah niku pramila menawi dandan ugi pun jumbuhaken. Lah menika ing jaman-jaman kala rumiyin. Ananging sakmenika sampun mardika nggih jamane anggenipun jumbuhaken kalian kawontenan. Menika dandanipun werni-werni. Wonten ugi wonten ing kesenian kuda lumping utawi ing pagelaran
kuda lumping ingkang ngasta utawi ngagem busana badhong. Wonten ugi busana-busana sanes. Wonten ing sakliyane busana Jawa. Menika nggih kathah. Lah menika sejatosipun nika mboten jumbuh kalian napa filosofinipun. Ananging nggih mboten menapa-menapa. Nggih, dados menika wujudipun pasukan berkuda. Nah, pasukan berkuda itu karena kita menghibur para masyarakat, nglipur para kawula ingkang sampun sami berjuang kala rumiyin nggih ngagem pasukan kuda karena alat transportasi atau alat tunggangan wonten ing jaman kala rumiyin niku jaran utawi turangga. Nah, menika dados kesenian kuda lumping. Ananging menawi bahanipun menika ugi sami dados saking napa anyaman bambu nggih, anyaman pring. Nah, menika saged dipun tingali pirsani kanthi estu samangke. Dados menika nggih wonten carane niku nggih pelana ingkang damel nunggang. Lajeng dipun ingkang dados landang utawi cucuk lampah utawa ingkang ing pagelaran kuda lumping niku kasebat landang utawi suba manggalanipun, manggala yuda. Menika ngasta pecut. Nggih. Pecut menika minangka pangarsanipun menawi wonten ing pagelaran ingkang umumipun niku damel pratandha, gantos gerakan. Nah, menika saged dipun ungelaken cemeti utawi pecutipun. Nah, menika singkat kemawon nggih para kadang dados kuda lumping menika salah setunggaling kesenian rakyat. Wonten ing mliginipun wonten ing Jawa nggih. Nah, sakmenika sampun wiyar sanget sampun krembaka wonten ing Nuswantara. Nah, wonten ing luar Jawa kados Sumatera, Kalimantan, mbok bilih teng Suriname menika nggih wonten kesenian kuda lumping. Mekaten. Mbok bilih mekaten para kadang menika namung tulodo sejarah singkat. Kuda lumping itu diciptakan dari rakyat, ya, untuk rakyat, ditonton rakyat. Lah itu yang dinamakan kesenian rakyat. Uga enten ingkang mastani ugi kesenian tradisional, ya, tradisional wonten ing Jawa. Amargi menika dipun tontonaken utawi dipun mainaken wonten ing tradisi-tradisi Jawa, nggih. Wonten ing kirab, wonten nalika wonten upacara adat, wonten ing pagelaran-pagelaran sanesipun menika tasih wonten ing jaman sakmenika. Monggo dumateng para kadang sutresna budaya, monggo saged dipun lestarekaken, dipun uri-uri supados budaya sakmenika saged lestari kuncara ngrembaka wonten ing saindenging jagat bawana menika. Ngoten saking kawula matur nuwun panyengkuyungipun, mugi-mugi panjenengan lan kula tansah manggih rahayu. Kula pungkasi, salam rahayu, rahayu, rahayu. Om Santi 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 Hum. Salam budaya, salam kopi pahit tur kental. Matur nuwun.